Ya ora nyapo-nyapo kowe. Ora pengalaman. Lejeng dalu bocah. Lejeng dalu Kang Mas Yuda. Alhamdulillah saged sowan wonten desa pundi menika? Maliran. Maniran. Ponggok. Maliran Ponggok panggih sedulur-sedulur sedaya wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Giwanto. Pak Giwanto. Wah, piyayine sah. Jenenge sangar lah kok wonge cilik. Lho. Ngawur. Cilik kowe kuwi mentes. Bojone dawa. Cilik mentes kuwi sing murba pas iso marang aku go seliramu. Cilik sencaki Pak Giwanto. Cilik ning Sentiaki. Merantasi gawe. Beda karo precil cilik apa upil. Alah, wis cilik nek kencing Manis. Ngawur Lah apa? urung awakmu sik. Oh, somben berarti. Lah jarene awakmu sik. Nandur sayuran ning pinggir sumur. Ya. Wong sak ndiki Desa Maliran panjang umur. Amin. Nandur sayuran neng pinggir kali wong sak Maliran banyak rezeki. Amin. Nandur sayuran diwadahi tampah wong sak Maliran kabeh barokah. Amin. Nah, kowe apa? Genden. Iso ndongake Kyai Maliran kok ge ndongane mantene karo keluarga. Nggih. Iya, iso. Maliran. Alah kok aja dijujuk. Karepe apa? Nandur apa ngono lho. Nandur apa ki jenenge? Lambuh. Nandur sayuran. Apa duwe? Ora. Aku ki tak Mau sayuran ning nggur telu wis entek kok. Iya. Nandur ketan. Lah sing ditandur pari ya, pari. Ketan ditandur lho. Ora kenek lho. Ketan dipangan goblok. Oh iya. Ngerabi setan. Lho. Terus anak-anak ndruwo ngono. Lah iya bene koke rumah saku. Lah apa-apa ora oleh koke rumah saku. Numpak sedan aja ning nggon sing peteng-peteng. Asik. Sak desa Maliran muga-muga meteng bareng. Alah, lentis-lentis. Ngono kok iso mesti meteng bareng. Lho, apa-apa ora oleh kowe ya. Lah ya wong iki mbok ya empan nggawa papan. Kagungan kersa Pak Magiman mala kramake Kang putra-putri. Mala kramakaken ingkang putra-putri panjenenganipun Mbak sapa kuwi jeneng? Mbak Cindy kelawan Mas Diki. Mak Cindy kalian Mas Diki didongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk tali ning brayat arupi golek kencana sing bangkit tata jalma putra sing saleh putri sing salehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama tansah cinaket ing badya mulya tinebih syukur sakit binucal sial dangkal pikantuk rejeki kang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen langgeng kok anggene bebrayan kuwi minangka kekudan iya sing ditambahi to wis sarung kertas polio lho kebet dongamu kuwi lah nek kowe apa wis penting ora pegatan wis cukup ora usah didongakne neko-neko rabi iki sepisan kanggo selawase rungokno Mas Manten karo Mbak Manten rabi iki sepisan kanggo selawase ora entuk pegatan lah kowe pindho alah awakmu pindho ya iki lho kowe ngokek ya cok ketolmu mesti kok aku mas genah tari yuda kok mesti ayo mesti ada rombongan kemeraben tapi dhek golane anu sewu apa padahal golane gak sing ngene-ngene iki dhek lah golek sosok sing rada ngene lah ya cok ketolmu ada aliran orkes kene karo awake dhewe kan termasuk anggota aku kan iso makser beda-beda dadi wong iki kesenengan iki beda-beda kok ora kon wong kudu padha terus awakmu pomene manten ini apa tadi lah nek manten antarane Mbak Diki karo Mas apa Mas Diki karo Mbak Cindy bolak-balik banci lah urung kenalan Mbak Siki karo Mas Diki wi Cindy kok iso Ciki lho Cindy padane karo wah nes iso maca lah nyek wi tenan do aja sini aku tak baca iso lah cek bawa border sumpah apa piye ngoten iso iso wi nyapur sing ora nyapur lha lho Mas Diki Wahyudi kalian Mbak Cindy Wulan. Niki sing putrane Pak Gianto sing pundi ya? Kang Kakung. Oh, Pak Gianto napa Bu Mesiaten? Lho, Mesiaten. Sik to, dolekmu takon mbek putrane Pak Gianto sing kakung apa sing putri? Nggih. Lah Pak Diki niki putrane Bu Mesiaten napa Pak Gianto? Pak Gianto. Anake Pak Gianto. Lho, lah ya bojone Pak Gianto sinten? Sinten? Bojone Pak Gianto. Bu Mesiaten. Mesiaten. Lah iya, Mas Diki anak Bu Mesiaten napa Pak Gianto? Anak sapa, Bos? Jelas lho iki kudu jelas lho. Ini lho. Sapa? Iki kan ning daleme Pak
Pak Giyanto. Nggih. Lah Pak Giyanto duwe bojo Bu Musyatin. Duwe anak jeneng Mas Diki Oh, didadakne berarti- manten, ngono lho. Berarti Mas Diki niki sing meteng Bu Musyatin. Heeh. Meteng kalih Yo Pak Giyanto. Pak Giyanto. Oh, Bu Musyatin entuk 5 sasi digenteni Pak Giyanto. Dadi kabeh ngene. Cek to, Cel. Piye to? Cek. Angel to momon. Angel iki yo aku yo. Ngene Piye lho. to? Ngene to, jelasin Piye lho. to? Piye to? Sing meteng sapa ngono lah sing jelas. Sing meteng ya Bu Musyatin kuwi no wong bojone Pak Lah Giyanto. yo metenge karo sapa? Ya karo sing lanang jeneng Pak Giyanto kuwi Loh. no. Berarti wong loro gandul kabeh lho, Dik. Iya to, Dik? Lah iya. Piye to sampean Bos? Tampir angel tampir. Sak jajal. Angel tampir. Alani kadeni. Toman kok. Ora mesti piye lho, Bos? Piye jelasin lho. Diki Giyanto. kuwi, Diki kuwi anake Pak Giyanto karo Bu Musyatin. Musyatin gandu anak. Duwe ya Mas Diki kuwi. Oh, Jare berarti Pak Giyanto. Piye to ki? Piye? Sik ngene. Akonmu. Piye to, Bos? Nyonya wacana dhewe kono. Sik, anak Pak Giyanto sing ndi? Mas Diki. Sing marai ruwet sitok iki kok ketok lho. Wes, ngene. Mantene Mas Diki Wahyudi pikantuk Mbak Cindy Wulandari. Lah Pak Giyanto kuwi duwe anak Mas Diki Wahyudi. Pak Giyanto kuwi bojone Bu Musyatin, ngono lho. Lah berarti sing meteng. Bu Musyatin no. Metenge karo sapa? Lho, ya karo bojone jenenge Pak Giyanto kuwi no. Oh, berarti Bu Musyatin entuk 5 sasi terus digenteni Pak Giyanto ngono tadi. Ngono berarti padha kesele kuwi kok. Tenang lho, sampean ra. Terus metu ndi lho Pak Giyanto kuwi kok? Iya. Piye to kene aku yo ora ngerti ngono yo. Kowe loro ketoke. Iki lho genah. Piye ta jane iki jalemu takone apa? Bu Musyatin. Ya. Lah, kuwi ngono sing wedok. Nah, Lah iya iki bener Lagi. iki bener. Pak Giyanto. karepku kaya kowe, Cil. Dadi ngomong ki ra usah kesusu alon-alon tapi genah. Lah iki lho Iya. masuk iki. Pak Giyanto. Giyanto kuwi ngono sing lanang, Dik. Heeh. Terus Sing wedok jenenge? Bu Musyatin. Heeh. Pak Giyanto niku sing lanang. Nang Bu Musyatin Sing sing wedok. wedok. Anake. Diki. Oh. Diki anake lanang. Anake sapa? Anake sapa? Bu Musyatin. Loh, Lah Bu Musyatin metenge karo sapa? Lah iya. Aku kok mbok lerok nikah. Ya intine anak rombongan lah. Lah alah. Hei! Wis masamu bosok to. Maksudnya rombongan antarane Pak Giyanto karo Bu Musyatin ngono lho. Ya mbuh Bu Musyatin sing meteng lah, Pak Giyanto sing nyetori. Nah, nyetori mic. Dadi Pak Giyanto mbiyen kan tukang sound. Allah. Kabel dawa no, Cil. Yo gak anu wireless kok. Iki didongakne Didongake manten Dongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bagus. Nek wong dadi manten ki nuwun sewu nek kula. Wong dadi manten kuwi mesti apa ki nglampahi atau menjalankan P6. Akeh men lho. Mbok telu apa loro to ora kena dinyang kuwi? Alah, 6 pokoke. Papat to do. Lah, ndek 5 tak kekne iso malah. Papat. Saiki piye lak mene loro sak peleke oleh ora? Upamane. Umpama loro sak Tak peleke. imbuhi 5 ben sak pelenge bisa. Ya wis 5 punjul seprapate gawanen. Kuwi jane grand apa to sing mbok omong niki. Iki ngomongne manten lho, Mas. Manten itu harus melalui P6. Contone. P1. P pertama adalah pandangan mata. Nomor loro apa, Dik? Yang kedua adalah perkenalan. Masuk dah. Yang ketiga Ngoten. pacaran. Cocok. Masuk. Yang keempat pernikahan. Au. Anget, Bro. Yang kelima Apa, Dek? adalah setelah pernikahan Apa, Dek? adalah Iya, Dok. pelepasan pakaian. Iya. Aku cocok itu. Masuk. Yang kelima adalah pelepasan pakaian. Asik. Iya. 5 apa, Dek? Pelepasan pakaian. Masuk, Dek. Nomor 5 apa, Dek? Pelepasan pakaian. Ini nesu karo Lho, kancane. suwe. Karo kancane. Sati kuwi ana sing nyowong ngantek lali celep lho. Masak. Iki gambar matane jalune pitik untulan. Terus 5 wingi ya. Ya. Keenam. Yang keenam adalah iki lho sing sakar Dek. apa tuh? Perih Dek, perih.
Maksudnya sing Maksudnya sing nomor 6 ki. Maksudnya sing nomor 6. Perih karepmu ra karepmu kowe rumangsaku. Karepmu piye to? Pertama apa, Dik? Pandangan pertama. Pandangan mata. Mata ketemu mata. Kowe dadi Mbak Sindi. Aku dadi Mas Diki. Kowe dadi Macak wedok, macak wedok. Macak wedok iki. Yo gawe ngono kuwi ta. Tanganmu lu copoten. Ora Jawa ngono. Boy dia. Kenalan boy. Nama siapa Mas? Boy. Weh. Kenalan toh? Ini adalah Boy anak jaranan. Iki jenenge ngono iki. Macak wedok. Nganggo kuwi lho. Lho, saya lho. Dadi wedok ora iso ngono kowe. Lah, Sing apik. Lah aku ora tau kudungan lho, Dik. Lah aku ora tau kudungan. Aku yang preman lho jane. Boy. Alah, nek dalang anak sikat tenan saya. Apa? Anu maksudnya kula anu. Kenal lo, anakmu dalang apa? Macak wedok iki. Nek yudok wis genah pinter. Pinter no, panjen yo bojone yo salon dhek kan meni setiti perias kok. Yudan iki bojone yangkrik. Yudan niku bojone perias. Dados kula niku manut. Aturane Dek Yuda ki ndadake mesti apike. Kok mbok jempol barang kok, Dik? Awakmu ketok pantes nemenan ya. Sing ayu. Mangsamu anak cilik-cilik isih tas anyar. Yo kanggo kudung jilbaban biasa ngono jilbaban. Aku sing wedok. Sing wedok Mbak Sindi. Mbak sinten? Sindi no yang. Sindi, aku Mas Diki. Diki nak. Ya masuk. Masuk. Asik. Tangan kanan gimana Sindi? Tangan. Kuwi wong giting goblok. Piye ta? Nyangklong tas yo ngene kok iso. Lah, ada bener. Sikil ngarep nang tengen. Siap. Lambing ngisor cokot. Kakean goblok sithik ae. Angel ora tak tawapuk lah ben ketok manis dadi ya. Ya. Mripate sing tengen parakno nengen. Sing kiwa parakno ngiwa. Kira no goblok karo bocah iki. Ora sawang saka kaduani ben ketok blalak-blalak biar pet ngono dadi lho ya. Tangan ngene, sikile sing tengen ngarep. Iki lho. Mlaku Dek, mlaku. Ih, goblok e. Piye? Wong wedok mlaku iso kaya wong wedoke paling tidak mlaku. Nek wis sikil tengen ning ngarep kaya lancah kok. Sikil tengen ning ngarep. Lah iya to. Iki ngene to. Mlakune semu rada jinjit. Enak dah kok. Gendahno lek kiwa tengen. Lah iki bocah jujur kok emokone tengen. Lah yo tengen dhewe no. Kiwa tengen Oh iya iya. Rabot. Lambene dicokot lho, Cel. Lambene cokot. Kakean misi sithik ae. Lah. Glek. Enak wis rada. Lho etret barangnya apa? Ya ancene mbiyen Jarak 3 langkah gubitno rambut. 1 2 3. 1 2 3. Masuk to. Sabra. Masuk tok pokoke. 1 2 3. 1 2 3. Lho tumone ceglok kabeh. Jangkrik manten wedok tumonen apa enek kowe. Mbak Sindi aku Mas Diki. Kowe mlaku aku mlaku ketemu ning dalan. Berangkat. Malam ini kok panas sih? Ketemu jebret, mripatku langsung ngelirik mak seret. Aku serot. Sewengi Dik, seret. Jan koyo wong pilek ya lho. Cia. Bar ngono mlaku pelan-pelan, ketemu ning dalan. Mak jelalah nek kacu ceglok. Seret. Jimuk wong loro. Seret. Cia. Sindi, aku cinta padamu Sindi. Aku sudah tahu apa yang ada di dalam hatimu. Aku benar-benar mencintaimu. Aku akan menikahimu, Sindi. Aku tahu apa yang ada dalam hatimu, Sindi. Kamu jangan bilang itu. Jangan katakan itu padaku. Aku ingin menikahi. Oh, jangkrik. Kancane apa disuwudi ngene terus. Manten wedok. Ben kaya sinetron. Layak irungku mekar ra iso maju. Bendina dingonokne. Bendina dingonokne. Perkenalan. Iya. Akhirnya setelah perkenalan kita berpacaran. Heeh. Adik, Apa ke AA? ayo kita jalan-jalan, adik. Iya,
Kakak. Kita jalan-jalan ke Singapura ya. Ya, kita yang ngechat ya kalau yang kami yang ngechat. Habis ke Singapura kita Iya. makan hamburger. Ya. Ya, saya telo godok aja Kakak. Yang Nanti penting bagaimana saya. kalau kita ke kuburan? Buat apa Ngapa? Kakak? Buat mendem kamu ya. Ya, krek iku ngedeng kancane kok. Maksudnya jalan-jalan lewat kuburan. Mari ngono. Percintaan pernikahan lagi iki sing paling iki kaya bengi iki Dik pernikahan Intine ning kene iki. glung ting tak ting glung ting dadi manten awake dhewe asik ora Iya Kakak. kamu senang kan Senang Kakak. aku dadi manten gawe Iya. blangkon Aku helm Kakak. aduh gelungan Lah yo ngerti gelungan nek takokne kancane. Gelungan Kakak. ting tak kling glung ting tak ting glung Oh, Kakak. Dek Iya, aku Kakak. kalungan kembang Aku aret Kakak. aduh Untuk mbacok mbokmu Kakak. kembang kabeh Yo kembang kabeh rasa ditakoni cepete mlaku ngono lho, Dek. ya kudu tak glunting Ayo, tak kling Kakak. glunting tak kling aku bebetan jare Aku kresek Indomaret Kakak. Jadi semlowak. kaya wong udah film kerusak-kerusak ngono Iya jare siji jare kabeh ngocok. jare siji jare kabeh Wong wong loro jari jarian Ayo Kakak. jalan lagi glunting Rangka. glunting glunting tak awake dhewe sawat-sawatan Iya Kakak. awakmu tak sawat suruh Kamu batako. aduh aduh loro goblok Biar bok. nek suruh sitok suruh kabeh wong Loro loro suruh-suruhan Ayo Kakak. berangkat. tak kling kling asik kan Iya Kakak. adek Iya Kakak. aku ngitekin dok Aku kok telek Kakak. aduh tak nek endok siji endok kabeh Wong loro endok endokan. Gimana kalau telek-telekan Kakak? bar pernikahan Iya. akhirnya P yang kelima Apa, Mas, Dek? pelepasan pakaian Salah. kita ada kuwadi Iya. kono kamare Dek mlaku alon-alon aja nganti maratuwa krungu ya mlaku Kakak. adik jalannya pelan-pelan saja ya adik Kakak aku duluan Kakak. iya iya pelan-pelan Dek lawang dibuka Dek cekrek mlebu jret lampu pateni jret lawang ditutup jret kunci Dek jret lho lah aku ning jaba Oh jangkrik. Lah nyapa ora nututi lho. Goblok kira. aja dikunci dhisik Ya ya. Lho sing ngomongi kono lho. aja dikunci dhisik aku ben mlebu Iya. glek awakmu mlebu jebret sret tek tetetet lampu ditutup tet tetetet klambi dicopot toro tetet toro tetet toro tetet Asik. toro tetet Masih pakai Rexona. toro tetet Kakak, aku siap. adik aku mau masuk Silakan, ini Kakak. pintunya aku ketok dulu ya Iya. ketok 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 Tekek Kakak. ketok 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 Tekek Kakak. tekek Otokot. Lah balik. Jangkrik. Mulai dibalik bareng. set ayo deng lampu tak Kakak, saya di sini. adik kamu menunggu lama ya Iya Kakak. adik Iya. pean marah toh Oh, Kakak. Aku luwe Kakak. adik ayo kita berbuat tidak senonoh Lho kowe ngawur. Iki ra wis dadi ra bojone iki wis akhirnya bisa akhirnya terus P yang keenam apa Dek, Dek? Apa Dek? perih deh Kowe kudu iso ngomong kira iso ngomong tak. Ya, ayo. Nacar kowe. Kowe Aja perih ya apa? perih apa? Kowe aja nek sing delok ora mung wong teto cah cilik iya. lah perih kuwi kan mesinnya identik dengan dijojoh Lah. Ayo ngomong tak antem sandal. Ora iso merdene Lho, to. lho, sandal Merdene jalan. sini to. Lho. maksudnya dijojoh kuwi dijojoh rasane dijojoh atine jadi wong dadi manten itu tidak kadang tidak mulus ada jalan-jalan berlubang jalan-jalan berliku yang harus dilalui Oh alah. makanya perih Dek karena dijojoh jojoh Abakmu lho masa kowe kancane. Kakak, iya adik marah topean enggak. Aku cuma mau tanya Kakak. iya adik Ini ada apa adik Sandal dalang kok namanya swallow kan? Nang mending cagelon ya. niki tadi sejarah ya Sejarah. Mas Sejarah Diki kan. karo Mbak Sindi niku
awal-awale ngoten. Gitu.